Mas Gareng katuran pinarak minggah panggung iringane napa panjenengan napa piyambak karo sing ngendang karo kanca-kanca kira pradangga. Monggo. Serampat nduk. Sone pateni. Sone pateni ke agar son ra mbok pateni kowe tak pateni dhewe lho. Kuncine iki ning son iki. Iki mikrofone kurang iki. Kowe ora ngerti to. Kowe sing jogeti manula ora ngerti to. Maksamu kowe enak kari ngeplak le polah iki lho. Wah ketok yoga ora tau payu yo ngene iki lho. Saregedekan ora marem. Wah, kaya itu ajan. Kar belani kowe. Oh, tukang son. Sorry. Tak kira bolone yoga. Iki rada mendem mikrofone sing iki, rada mendem. Coba ganti. Nggih. Iki pancen Mak. Oke. Rada sentimen. Nggih. Wah.
Wae pancen kanca-kancane mboten ngerti situasi kondisi. Lah piye ta Mas pripun? Goleki nggone kene wis jlimete ra umum kok. Tekan kene meh digawe kon polah terus. Aku goleki apa niku dukuh kepenak niku. Lho kok kepenak piye iki? Kene ngendi? Sidomulya. Ayo Sidomulya lak kepenak to. Oh iya. Bayan ora Sidomulya lagi rekoso. Wah, kira tujune enten Nona Map. Kok Nona Map? Sing nyuara wedokan kok, Mas. Oh, Google Map niku. Google Map. Oh, dikandani karo suara wedok niku. Lah ya wong ning ya ngawur kadang wong anu 100 meter lagi belok kiri. Tak deloki dalane sempit mobil ra mlebu. Belok kiri, aku tak matamu nyawang lho dalane sini pulang. Wong handphone kok mata-matake. Lah dheweke ora ngerti wong dalane sempit kok kon ngliwati yo. Jugurke jurang wong. Kowe alhamdulillah akhirnya cara kuno kula nggih nuthuk kentongan. Iso dugi mriki. Oh nggih. Wah niki desane Sicarik. Kok Sicarik? Mriki niki lho melu. Desane napa niki? Dukuhnya Sidomulya. Desane Tibayan. Nggih Bayan niku ngen kutha pun mboten enten-entene Carik. Oh Carik. Kadus. Pancen sejenggon siji istilah Mas. Niki matur sembah nuwun ditimbali dugi mriki yen mboten ditimbali kula mboten saged tekan mriki. Nggih, ya njenengan biasa ning kota gedhe instansi-instansi dhuwur. Nggih, Mbok. Saniki ya kala mangsa rawuh ning desa. Mboten yen kula mboten milih-milih wong kula niku rezeki niku kadang lak dugine mboten saking sing dhuwur tok. Kadang sing ngisor nggih sok muncul rezeki. Nggih. Napa melih niki sing begawe pun pengorbanane luar biasa. Disembadani Mas. Sembadani wit loro diketok kabeh iki. Iki wit duren iki aja iki. Wis napa kuwi Bu? Aceh mak rambutan. Waduh lah iki kowe ngenteni. Rambutan gede-gedene semono lho diketok kabeh. Agar biasane ketok ngepong ngeten ngambek ya Mas. Kok ngambek? Mboten tukule mengke buahe rada suwe. Oh, mboten napa-napa. Kene wong niki pancen ujube nggih. Iki ora tanggung-tanggung. Iya. Lek syukuran panjenengane butuh miyem lah ya luar biasa. Luar biasa tenan. Ngeten iki jenenge birrul walidain. Artinipun birrul walidain niku tegese kurmate anak marang wong tuwa. Leres. Ngeten nggih. Nggih carane wong ngurmati wong tuwa niku nggih werna-werna klebu kula niku nggih ngurmati wong tuwa Mas. Lah kok ngoten? Mergo riyen bapak kula gareng sak sedulur boten enten sing gelem gareng kanthi kula ngurmati wong tuwa kula upeni profesi gareng niki. Umpama jenengan ora dadi gareng malah iso dadi garong. Lah iya kowe. Tak salahke yo kenyataan. Ning pesene wong tuwa kula riyen le nadyan kuwi gawean dianggap sepele lan dianggap apa kuwi ya kasarane ecek-ecek. Nggih. Nek yen mbok openi bakale bisa nguripi uripmu iki. Nggih. Kula nggih kula tlateni Mas. Nggih. Alhamdulillah saged kangge nguripi anake wong. Anake wong niku bojo. Lah bojo kula niku anake wong apa anake wedhus? Oh, jenengan bojone pira? Oh kula dagelan tertib kok. Lah kok terus bojo kula nggih mung siji tok niku. Nek kula bojoku papat kalah karo aku. Kok bojo sampean papat? Oh, bojoku papat anake. Sik pertanyaane kok bingungke menungso sampean. Bojo niku sisian ora bojo anake papat. Lah kula rak bojoku papat anake. Oke. Ngoten. Sing konangan. Terus ngono. Wes ora percaya. Wes ora percaya dalang kok bojone siji, alah blengedes. Kuwi mesti ditrepke awake dhewe iki. Mboten lho, bojo niku iso diembake menungso, ning bojo niku iso diembake rekan kerja. Kaya niaga, pradangga, presiden iki nggih iso diarani termasuk tukang sotin iki bojo pasangan acara. Nggih, terus panjenengan ya
putrane loro-lorone dadi dokter Mas nggih ya. niku bonus Mas bonus nggih ataya wong niki kula tlateni nggih wong anak kula nu lak cewek kabeh nggih lah napa nggih mengke ajeng nutuke ndagel lak mboten mungkin ya tur kula yen ajeng marisi napa wong kula niku nggo sekeng lek kula iso marisi kepinteran alhamdulillah kali anak kula ditanjak nggih. Niki temonjo jenenge rejeki kala wae ingkang panjenengan ngendikani. Nggih. Pokoke sapa sing srawunge becik bakal dijembarake ditambah rezekine. Nggih. Dampak sampinge efek sampinge anak kula niku iso sekolah nutuk. Nggih. Anak kula lorone pun loro-lorone dokter yen sampean arep kepengin lara. Enggak. Ya ora kok kepengin kok lara. Mumpung anakku dokter yen sampean arep lara ayo. Oh. Wis ora masalah. Kan jarine nggo nyepaki bapakne. Yep. Omongane ra enak. Wis suwe ra tau ngejak matane. Nek justru anak kula dokter mboten kepengin lara. Nggih. Justru dari kata-kata lah niki sing diarani sakniki pun usume kebo nyusu gudel. Oh nggih. Dadi pancen jamane pun ngoten dadi kula manut miturut kali anak kula. Lho manut mon kolesterol kula sik 330 lho Mas. Oh. Lho kula dagelan mampu kok kolesterol sendek iku apa? Kolesterol ya 330. Dagelan mampu kok. Nek gula aman nggih Mas nggih. Aman terus tertib kula gulane. Iya, nggih. Kula wong gula ngapa kula kena gula. Mangan ora tau ning kok kolesterol iki lho. Lah moko jarine kolesterol ku penyakite wong gragas ku. Wong mangan enak, Mangan enak tanpa kontrol. Ning alhamdulillah kanthi donganipun piyai kathah kula saged sowan wonten mriki nadyan kondisi apapun tetep saya jalani. Nggih. Derek syukur niki. Niki jan teng Sidomulyo mengke yen kula mboten kula onceki mengke ndak ditagih. Nggih no, spesialis panjenengan ki ngono kuwi. Sidomulyo niku saking beberapa napa niki dijabarke dawa. Si niku sing ditetakake Mas Muhammad Gofar Aufa. Wah, nggih. Dono sing dienggo syukuran ora baen-baen mergo nganggo hiburan wayang kulit barang. Wedo niku. Mulyono PW asmanipun Dalang. Ya. Tak cedhake tak promosike lho, ora ngejaneh bangeten kok. Iya. Ya niku ya ana bintang tamune yaiku Endah Laras lan Gareng saka Semarang. Dadi kudu dicethake garenge saka ngendi? Nggih, gareng ki pirang-pirang. Walah sani ajeng bothok gareng lho iso. Ning ya gareng sing ori niku ya niki. Boten yen kula diarani ori nggih boten gelem Mas. Mergo kula dhewe niru bapak kula. Oh, ngaten. Ya kula nggih pun kawin ning kawin sing dhisik. Kawin sing dhisik. Nggih, kawin super. Super mie ya wis. Nggih, wong nderek syukur kok. Nggih. Pun niki sing diarani istilah Jawa nu akeh enten sing arani sunat, supit. Terus napa tetak niku nggih enten tegese dhewe-dhewe. Nggih, weh, napa niku? Sunat niku sudah selayaknya seorang muslim melakukan. Nantinya biar menjadi orang yang soleh. Oh nggih. Terus supit sudah selayaknya seorang lelaki melakukannya. Pita kehidupannya telah dibuka. Mulai bar supit ngati-hati niki pun mandi niki. Nah, napa nih Mas? Duh, niki. Oh niku. Senjata cakrane niki pun nenggala ta. Nenggala kok cakra. Nah, beda meneh yen tetak. Niku telah diputus pucuknya. Oh iya, tak akan rugi walaupun kehilangan kulit. Nanti tidak ada rugi malah justru badan niku sampurna, Mas. Oh ngaten sebabe. Nggih, tanpa halangan. Dadi gleling pokoke. Angger bar disunat itu pun gleling tanpa halangan. Iya. Lho niki untuk kesehatan pun juga bagus. Kalau tidak disupit, tidak ditetak, masih ada kotoran yang terselip di antara sela-sela itu. Makanya lebih baik disupit. Dan supit pun sekarang tidak hanya kaum muslim.
selain muslimku juga sudah melakukan supit sunat petak karena demi kesehatan. Oh nggih, nggih. Niki mula ki mboten maido dasare nggih disengkuyung kali Mas Haryadi. Nggih. Nggih wong iki gedhen-gedhen tenan. Tasakuran. Ah, tasakuran nggih beda tegese. Wah, napa melih? Niku tandanya orang yang tebal imannya, selalu bersyukur. Jangankan diberi rezeki, diberi musibah pun tetap bersyukur. Tetap bersyukur. Makanya orang lebih baik jadi ahli syukur selama hidup ini. Nggih, tetep kusnudon karo Gusti Allah. Nggih, mergo wong tandane wong sing ahli syukur kali mboten niku pun beda, Mas. Ya, ngoten. Yen ahli syukur niku kaya keluarganipun Butuh Miyem niku ahli syukur. Nggih. Nek yen wong sing mboten ahli syukur niku ciri khase titikane padha. Napa? Yen wong lanang Nggih. niku yen mboten mensyukuri hidup ini, Ya. semakin kaya semakin nakal. Oh, niku wong lanang. Wong lanang. Semakin kaya semakin nakal. Niku Nek wong wedok semakin nakal semakin kaya. Niku mang terjemahke dhewe. oh, ngoten. Nek wong lanang ki nakale mergo sugih. Nggih. Nek wong wedok sugih mergo nakal. Mula dadi wong sing ahli syukur. Oh, supaya mboten kaya ngoten niku. Niku tasah niku sahnya kalau diketahui oleh orang banyak kaya bengi niki lah syukuran diketahui oleh orang banyak. Oh, nggih. Kurang afdol kalau tidak dibarengi dengan tirakatan seperti malam hari ini. Nggih. Anugerah dari Allah Subhanahu wa taala yang dinanti-nanti. Dadi ngeten iki nggih tetep nyadang wahyu, nyadang rezeki. Oh nggih. Niku. Ya. Wah, jihan ngejak panjenengan ya kurup tenan kok. Napa nih? Tegese ling ngandharke samu bareng iso telesih ngono lho. Lah kula niku yen nyambut gawe totalitas kok. Oh nggih. Mboten mandang sangune pira kok. Kula niku lho, nawaitu kula nyambut gawe ngeten niku sing gedhe niku ibadah. Kula lak sering matur. Nggih. Seniman yen pun sak umur-umur kula ngeten iki mboten wujud materi tok sing digoleki. Nggih mboten munafik tetep golek duit. Ya. Ning lebih penting itu golek kemaremaning ati. Oh, sakniki ya suwa pinten panjenengan? Iya guyu to. Kula isin itu. Kok isin? 28 wingi kula 58. Oh, weh. Nek Tanggal 28 niki. Nggih 28 wingi niku Ulang tahun niki. Weh. Pon klewat ora usah njaluk roti. Lho, ning nambah 58 tahun, ning yen diringi gamelan ngejak trek-trekan joget apa wani. Elok. Ning yen ngeten niku wae mboten wani iki lho. Kok ora wani? Ora mandeg-mandeg e. Wong nggih alhamdulillah pikantuk donganipun tiyang kathah. Nggih. Pun umur sak kula tesih sehat, ning kula tetep ngugemi dawuhipun para sepuh. Napa? Le kowe yen wis umur 50 kuwi tegese 50 kuwi senenga keton. Keton niku peci tegese senenga manembah salat sembayang. Nggih. Mergo wis ning sewidak niku tegese sejatine wis cedhak. Oh ngaten. Nggih. Niki sing umur 50 swidak niki hati-hati sejatine wis cedhak lho. Nek kula tolak ukurku Mahathir Mohamad tok. Napa? Lah umur 94 dadi Perdana Menteri. Nah, umur 97 saya dadi pembicara ning Indonesia. Ya sampeyan kok Perdana Menteri perdana beteng ora nyandak kok menteri. Iya. Lha bareng karo jenengan Perdana Jaran. Ini nggih wong umur nu rahasia ilahi. Nggih. Nggih mboten sah, pun pokoke mboten sah bethek umur, mengke kula jlentreke mati sampean nggih wedi. Kah ngopo sing apik-apik Kok darake aku nyumpahi. Mboten menan kok. Nggih. Nggih mugi derek ndongaaken Dik Muhammad Gofar Aufa menjadi anak yang soleh, yang terpenting bekti marang Ibu Rama, manembahe kudu ya sing becik, sinawe ya kudu sing lumaku kanthi lumrahe. Nggih. Ngoten niku. Nggih. Ngeten. Lha Endah Laras jak munggah saiki, Pong. Oh, sumuke kok ngene cedhake Endah Laras saya sumuk. Lah kepiye? Nggih pun wong ado-ado ditekake tekan mriki kok. Kok ditetake piye wedok ditekake. Oh ditekake iki ngene. Oh iya nggih. Apa? Yo iringane apa? Anu. Eh? Gending ladrang gempa bumi.
Aja diplerok ya. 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 Bisa pancene bener kandangmu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terus pundi kabaripun Mas Dalan? Alhamdulillah saya sehat diajeng. Ora nyono lho Mas. Apa? Lah yo wis suwe iki aku ora tau didhawuhi Mas Mul lho. Saiki larang. Belas wis ora tau. Heeh. Jadi manuk manyar susuwe dawa. Apa? Manuk Entuk manyar. sing anyar, Lah. lali karo sing tuwa. Lah aku sinden babat-babat ka taun 90. Piro kuwi? Wah, yang ini ya dimaklumi wong karena beliau itu sekarang kan banyak berdomisili di ping lawa apa ping bekas. Aneh ndi? Kok ping bekas? Dheweke Ping tugase iki ning ping bekas kono lho. Ping bekas apa tah? Pulau ping bekas. Kuwi tugase ya Mas. Pulau. Kalimantan kok ping bekas? Kalimantan. Ayo kali iki ping, mantan ki bekas. Kok sih ora masalah tugasnya nek wayangan ki streaming terus kok. Nek aku ora tau dijak. Oh ya. Lah yo, lah apa Mas Gareng yo gane dijak. Ora iki. Lah. Mari kita protes bersama. Alhamdulillah dene awake dhewe iki didhawuhi. Ha, ning ora apa-apa. Nadyan arang-arang ning isih tetep eling karo Isih awake. kelingan karo awake dhewe. Nggih. Alhamdulillah yo Mas. Wong jenenge wong kuwi jenenge Mulyono. Ya. Mulyono. Mul kuwi mula bukane mung seneng ning saiki profesine dalang. Oh, Iya. ngono. Ya yasa gamelan lan wayang kanggo pelengkape pagelarane. Iya. No, No? nonton wonge ora tegelan. Wong iki ora tegelan. Ora isoan. Ora isoan mula ya nadan sepisan awake dhewe tetep dijak. Didhawuhi, Wong dijak. dene singkatan PW kuwi kepanjangane penggemar wayang. Oke, wis iki wis penggemar wayang. Dadi ora iso lupus saka Kok mau wayang. neng buri ora ngono kuwi. Wis ora iso. Tak ganti wong ana bojomu jangan taloke Piye piye? penggemar wedokan. Ora to. Ora. Ora tertib Mas Mul ki tertib. Tertib. Wong ki anggere kumpule aku tertib kok. Iya, soalnya dia pinter ndeleke. Pinter ora iso ngonangi, Oh, ora iya. ngonangi. Kowe tau krungu? Piye? Gareng selingkuh, gareng duwe simpenan, tau krungu? Ora. Ora tau. Ora tau. Ora tau krungu ta? Yung Ora tau. Ora tau selingkuh, Oh, simpenan ora tau. ora tau krungu Lah kowe. terus piye? Wong cat. Wong aku ya pinter Delekke. leke kok. Cek Mas Gareng ki ora selingkuh ora ndi. Lah ning simpenan. apa? Jajan. Ora. Ora. Kok teto? Lah tanggoku kae kok ngomong. Apa? Mbak Indah jenengan nate pinanggih masker. Ah kerep.
mbok tulung disampaikke nika sarunge keri tenggen kula. Kae ora iso maca bocah kae. Piye ta? Sarungke dudu sarungku ana tulisane Mulyana PW. Lah nalika semono kuwi bar mayang kuwi sarungku ki siji katut digawa Mas Gareng. Lah, Ternyata lah kok terus arep ditinggal sak nggon-nggon ki lho Muan. Lho. Kae ora katut go namun keri ning kono tak nggo. Berarti sing nganggo. Malah mulek ya babagan sarung. Lho kok malah aku buka kertu dhewe ya. Aja. Ora ya wong tertib. Iya. Wong dhewe iki tontonan ya tuntunan. Bener. Sing iso dienggo nuntun ki ora mung kata-katane tok, Lah, iya. perbuatannya pun harus bisa untuk tuntunane penonton. Tingkah laku yang baik, Ya. dedikasi yang luar biasa sehingga menghasilkan anak turun sing luar biasa. Dua-duanya dokter luar Ya. biasa, Mas. Ora usah pamer aku anakmu dhewe ya dokter. Anak iki dokter gigi. Kok gigi ora gigi? Apa? Dokter agar umum. Oh, umum ya. Mbak Nyimut sing anake dokter gigi. Oh ya, kayak nyimut dikin kayak. Oh nyimut dikit. Lah iya ta wong gumur kok kabeh dagelan-dagelan gak Itu dadake dokter. Lah iya. Mergo anake kok dadi dokter mergo ngerti wong tuane stres kabeh. Ora, nek anake tak tekoki ngopo nduk kok kepengin dadi dokter. Nggih kok bulek pengen nek bapak lagi rotok-rotok masuk angin selak pengen ngotopsi jarene. Ngotopsi ketemu batang sing ora ngerti alam ujule loro. Ora ngobservasi larane apa. Wah, omonganmu anake dokter bapake batang. Ora. Acara tasyakuran. Tasyakuran. Kitanan. Betul. Mugi-mugi adik Muhammad Gofar. Alfa dados putra ingkang soleh. Lan Ya. saged bangun miturut dumateng tiyang sepahipun, dados Iya. kebanggaan keluarga. Amin. Nah, dan juga bisa membanggakan siapapun dan menjadi berkah dalam hidupnya. Ya, Adik Muhammad. bisa memanfaatkan yang sudah dikitan. Memanfaatkan yang sudah dikitan piye? Maksudnya ini sing wis bar dikitan mau dimanfaatkan dengan baik dan benar. Ya, orang Cara muda, memanfaatkan iki ya. Ya wis ki ngerti dhewe padha lanang ya takon. Yo jenenge anu ben di ngerteni Indalarat juga ngono. Sing baku ki dadi anak sing soleh. Soleh, Iya. ya berbakti dengan Ora, orang iki ora tua. anake soleh ki anake Pak Basuki kok. Dawi menapa meneh tak ngudang adik sing dikitanke. Niki Ada pamundhut? kose malah eneng pamundhut ya perkara sing di anu nggih ngutang ya Lela Ledung niku. Boleh, Putra Ah. Nusantara boleh. Nggih, Putra Nusantara dulu ya. Engko bar kuwi minangkani ini. Putra Nusantara dulu. Putra Nusantara ngudang marang sing disupit. Sing disupitke. Nggih. Mangga. Anakku sing bagus dhewe. Tok-toke ya dadi adik Muhammad no. Kati. Baleni. Baleni. Anakku sing bagus dhewe. Bu, Apa cah bagus anakku sing bagus dhewe? Muhammad. Bu. Piye to? Gurung-gurung kok Ora aja mimi iki lho. Lho apa ora entuk to anak jaluk mimi mboke. Lho, nek anake sakmene aja mimi terus kempongane sepiro. Oh, malah keplepeken ya. Besok pintar sekolah Muhammad. Apa, Bu? Kowe sesuk nek wis gedhe pengen dadi apa, Ger? Di maling. Wah, kok iki ngendi. Ning maling khusus, Bu. Apa? Maling khusus apa? Maling khusus tegese maling atine wong-wong kuwi supaya tresno marang aku. Oh, Ya. elok tenan anakku, cita-citamu luhur banget, Le. Ah, Wis Bu. maaf urung, Ger? Oh, lagi sop. Lah pengenmu apa? Kok lagi sop ki lho? Pengen apa? Pengen dipundhutke apa? Ah, ya ayam goreng kentuki. Kok Kentuk. Kentucky.
Kentucky. Ah tulisane Kentucky kok. Bocah bagus. Rodok cedak ibu kene lho. Ah sumuk, Bu. Lah kok sumuh iki piye? Ibuke genah pawakane 6,4 skala liter. Lah iya toh. Ini Bu. Yen wis bisa nyambut gawe Bu, apa? gendang Bu. Ya wis, gendong ngarep. Gendong Gendong ngarep. Emak Bu. Lah gendong ngendi? Ora ana sedele. Lah sedele ning endi? Ya sedele pidung mburi yo. Oh iya. Iki dudu sedel. Apa? Iki bemper ya Le. Nek kuwi nek Mbak Endah ki nek dicondrono pawakane kaya apa kuwi? Iki yang kepen ngerti Jeep Willys berapi yo iki. Lah kok Kok cipil. iso? Kan gede pokoknya lho penumpangnya kan mesti Iya. nang mburi ngono lho. Lah iki Jeep kuat. Oh kuat. Segala medan oke Jeep Oh Willys ngono. kae. Oh lah ya ditumpaki sapa wae iso. Heeh. Lah kuat. Yo ya Jeep Willys kae yo. Ya. Nek rumangsaku kaya Vespa Kungu lho, Mas. Oh, Vespa Pletuk. Vespa Pletuk piye Oh, piye iya. kok? Oh, ngene. Starterane angel. Heeh. Nah, Ngene iki setang iki. Nah, iki stang. Heeh, terus Heeh. Iki lah, iki anu, Lampu. lampu. Heeh. Iki rating. Ratingin. Sebagai ratingnya mesti nang tebeng ning ngarep to. Oh, lah ndi? Landi. Iki ora rating iki sokle, Mas. Reteng. Speedometer. Ya speedometer. Ah, speedometer iki lagi tangki. Tuh tangki. Tangki to, wadah bahan bakar. Setang. Stang iki stang. Speedometer gelungan. Gelungan iki ya kene speedometer mergo disawang. Sing tak golek iki nggon busi ngendi? Ada busine. Kowe pengen ngerti? Heeh. Ayo ning mburi tak duduhi. Apa? Ada busi to. Oh sing mburi kae ora ada busi. Apa? Sumur bul. Kudu mlaku sabenere. Ya, putra Nusantara kagem ngudang Tole Muhammad Gofar Aufa. Aufa. Mangga. Bagus dewe
kekudangan tur ya isine donga. Wah, ya Mas, nggih. Lagune becik sing nyuwara ya suarane apik. Nggih. Ya Rama itu ya selamat untuk Mbak Eda Laras sing bubar nganake konser campur sari luar biasa. Weh. Campur sari campur orkestra. Weh, endahing apa kae jenenge? Budaya Larasing campur sari. Wah, aku ki sing tertarik ki ora campur sarine, ora orkestrane. Lah apa Mas? Penyanyine veteran kabeh. Sapa mawon? Ono Mbak Nyahni. Mbak Nyahni. Cak Dikin Mbak Nurhana. Cak Dikin Mbak Nurhana. Mbak Yan Velia. Nah, Woro Mustika terus ada 10 bidadari salah satunya ini. Weh, Mbak Tika kuwi. Nggih. Ya. Tika si Bisono ki sapa ki? Tika Antasena. Antasena kok bisa ana kuwi lho. Ya wis pokoke Antasena semua. Tika ki wah aku seneng ki ndelokke penyanyi-penyanyi saiki ki sing keluaran lawas, Heeh. Awake gede-gede saiki. Metamorfosane ki. Sapa Mbak Nyani? Mbak Nyani udah Assalamualaikum. warahmatullahi wabarakatuh. Kitaku apa kuwi? Oh ya Nek biasa. sing nglendeti berarti. Iya. Nggih. Aman. Matur nuwun. Pun dawuh menapa malih mbok mbile wonten pamundutan. Wonten siji mlih nggih. Menika saking panjenenganipun Pak Hardi Suwardi. Nggih. Nderek Mangayu Bagya kitananipun anak Mas Muhammad Gofar Aufa. Nderek memuji mugi-mugi dados laring kang piguna jumbuh kalian kekudanganipun tiyang sepuh. Amin. Menika kula nyuwun gending tak lelo-lelo ledung kagem Mas Muhammad Aufa ugi kagem anak kula ugi kagem putu kula Zidan Permadi Alparisi lan Ejar Pambudi. Ngaten nggih. Nyuwun lagunipun tak lelo-lelo ledung ingkang nyekar Bu Endah Laras. Cocok. Nah, ngoten. Ayo. Barang nggih, pelok barang. Pelok barang, Mas. Anu, di Yudi, belok barang di. Yudi. Biar iki jenenge Yudi. Nyanggo bawa ora toh? Tak lelo ledung ki. Monggo ngersakaken menapa Nek bawa kan gambuh nika ya. Nggih. Nggih. Yo. Monggo, yo. Kaya bual Alhamdulillah ya Allah, cek kuat aku. Ya sik kuat. Gamelane Mas Pol ki medhit tenang nggih. Kok iki gamelan sing tumbuk 6. Ya, Ora gamelan sing medhit Mas iki. medhit, Lah iya, beloke medhit. Tinggal agar tumbuk 6 kuwi medhit gamelan Gusti Pandhawa kae larase dhuwur kae tumbuk 6 ya. Nah, terus Lah beda nek tumbuk Mas Gareng ora medhit. nek sing dhisik dienggo tumbuk kowe ora medhit. Ora Nek medhit. peteng. nek sing dienggo dhisik kae tumbuk 5. Lerok peloke rada gedhe. Nah, satu lagi niku sing gamelane Sergi ki Sastra Sabda. Ana siji. Nggih, ada di tempat saya ning Gamelane Klaten. oke men ki jane dalang apa bakul gamelan to Mas? Ora bakul, Mas Mul bakul gamelan. Kowe iki Gamelane oke men iki lho. ora bakul. Heeh. Makelar. Kuwi aja-aja lho, jatah nggo istrinya malah nggo koleksi gamelan. Nek bojone Mas Mul karo gamelan ya seneng kok. Ah iyalah piye to? Pokoke agar bojone Mas Mul agar nesu cintingke geder lulus menang. Oh iya. Iya sakek meneng ngono to anake. Ning iki umpama ana sing arep ngersake mundut ya iki oleh. Ora tenan to. Ora tenan lho. Ngono diarani makelar ra gelem. Ya. Nek sing gamelan saka Pak Sastra Sabda aja didol ya, Mas. Mboten ya ora ngono niku. Anakku cah bagus. Ngerti ra? Resep swara bisa apik becik. Apa, Duk? Tekan umur sakmene iki lho. Apa? Aku wis meh 50 lho. Apa kuwi? Mergone apa? Dipethek sikno. Ya apa pernapasan tuh apa Makanan. makanan Aduh. istirahat akeh. Aduh. Lah swaramu kok iso apik iki
becik ki apa sebabe? Mergone jaman ibu Endah Laras jaman isih ning kandungan ibu. Heeh. Lah ya kuwi kerep dikirimi mic. Heh. Dadi rikala ibumu ngandhut kowe. Kerep Kirimi mic. Sing ngirimi sapa? Ya Bapak. Bu ora ngerti. Saya bapak nu. Oh kuwi lho apik meneh aja mik tok. Sak salone dilebokke. Ana dileboni mik lho. Jarene ora mung mik tok. Apa? Apa? Ora situ. Batu-batu. Piyomu lagi lunga menyang kali nyangking popo kelawan beruk cap marango ono Ya sip iki. Siapa iki ndak iki? Bawa kene sik hafal lah. Bawa ki hafal lah. Wah, sing hafali bawa demenan wae. Aja sidemannya. Aku sing demen. Nggih, kudu sing lawas-lawasne diopeni. kuwi waliane kowe teko aku lagu-lagu sing kelipuk Iya iya iya. Ha nggih, yo. Pakai dhewe. tak lelo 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 Ya isih penak ya Mas nggih. Oh, Endah Laras sing enak. Endah Laras sih suarane sing wantet kok. Suarane jos kaya bual jinah. Dasare lagune niki lagu yang sifatnya abadi. Ya. Diperdengarkan kapanpun masih nyaman sekali. Masih enak dan masih relevan dinyanyikan untuk menjadi apa Mas doa-doa. Doa anak Nadian kita. Tembang iki ya sebuah doa untuk yang dikitankan. Nggih. Yo iki jenenge Endah Laras itu nantinya kan menerima tongkat estafet dari Ibu Waljina. Nggih. Tidak hanya saya, semua penyanyi keroncong, penyanyi Nggih. langgam juga turut serta dalam ikut melestarikan dan mewartakan keroncong. Keroncong. Aja mung aku tok kowe kabeh ngono lho. Oh, kabeh iki pinter-pinter keroncong angger wis suwe ra klebon sego wetenge keroncongan. Loh, Mas Dahar. Bisa. Nggih, yo iki eneng Mbak Tika nggih. Mbak Tika, Nggih, ya rene, yo. Bu. Naik panggung Rene, di Bu. support isih pelok barang, yo diringi Jayawana. Yuk, ya. Oke.
Support belakang. Buri support. Umpamane mancing wis dinaris apa iso nyawasa bukangan lakoni namune jebul tansah anyar yo ati eman rasaku eman jae wong saya warna poya bayinya rasaku saya warna kaya kuplaya ragaku jahe warna pasangan kayangan Iki sapa jenengan ya wis tepung to, Mas? Wah, menyang Solo tuku kapur barus. Menyang Solo tuku kapur barus. Tika Antasena. Antasena. Wah! Apa? Wah! Apa? Aku arep ngelem wedi kok gek bojone ana. Ora apa-apa ning panggung kok. napa-napa Ya, Tika Antasena rezekine terus menerus. Wong ngono kok wedi karo bojone. Lah jane ora tak enggokke. mesti anggerene anyar Heeh. mesti anggerene sing luwih cemlorot Heeh. Mas lali karo aku lali nek bojomu ki ning sandingmu Mas Kan manusiawi. kok manusiawi lho Lho, ya lah kowe iki lha iki yo kalau ngene iki mbok takon lho bapak-bapak sakmene. heeh Kok umpama kon milih. kon milih Ya antarane kowe karo Tika ki milih ndi yo? umpami kados panjenengan kula kalih Ndok Tika pilih pundi Pak Tiga. Wes, Lho nek Mas Gareng dhewe pilih sapa? Mas Gareng ku pilih ndi ya aku delok musime. Lah kok ndelok musime? Musim penghujan ya iki. Lho. Terus Alasane menapa Anget. oh Oh, anget. Karo kowe. oh iya. Ono ya delok pas musime. penghujan, mohon maaf, Anda bukan selera saya. Kapok. Lah sebabe Ora, ya mau. Oh, ya. Mau balung tok, ora iso menghangatkan. Oh, saiki cengklek iki sing digoleki balung. iya. Oh, tenan iki gendong Tika iki luar biasa. Piye? Seniwatine ya tetep berdikari. Nah, Dadi ora jaga kene ya tetep mumpuni lan ngudi ing bab seni. berdikari pripun? Lah usahane apa, Dek? Lah Apa? apa? Usahamu, Dok. Nggih, Pak De Gareng mengke katuran pinarak nggih. Iya, iya, ya. Apa? Mengke kajeng kula kumbah. Wis mati kira kowe. Oh. Dikumbah. Usahane iki cuci mobil. Oh, Oh, cuci iya. mobil. Kowe kepengin resik, coba jero adus ngene Tika. Oh, semprotane banter. Kajeng kula cuci salju. Oh, susi salju. Apike nek dicuci salju ki Mas Gareng. Mergo kan bar dandan gluprut ngene ki butuh. Ah ora resik malah matane pedes lho. Suci salju kok. Usahane maju lho bocah iki. Amin. Oh, dawuh menapa menika Mbak Mobil Tika? ora dicuceni Nggih. kon cek kok. Niki dereng enten pundutan tesih merdika. Kene Dok, kene. Umpamane digandrung Mas Gareng ngono piye? Gandrung. Cocok to? Lah mbok nggih. Lah, gandrung loro nyidam sari. Nah, Ngono. Gandrung loro nyidam sari pergi wae arep pergi wati. Ya. Pergi sana. Ngono. Pergi wati kok pergi sana pergi sini. Apa telu sisan karo Niken, ya to? Ya kene sisa. Ah, Kene. ngono. Sik ta wong siji ora ngatasi kok telu. mosok tidak mengatasi lho Pak De Gareng lho. Ya wis ora masalah wis. Yo. Langsung. Sing penting ini kan Ayo, Dok. Niken Salindri iki. Niki Pak. Oh, susah. Lah iki udu Niken Salindri, Niken Seledri. Nggih, Pak De Gareng. Apa? Sebelumnya kula mau mengucapkan terima kasih sekali kagem Bu El. Bu El. Nggih. Nggih, Dok. Nggih, kula kemarin Diberi derek kesempatan Iya. untuk ikut konsernya Bu Iya, matur nuwun Ida. sangat saged
bergabung, belajar. Kalih nggih. Belajar. Berproses. Berproses dadi Nggih. wong iki memang ora kena meninggalkan belajar. Nggih. Iya. Matur sembah nuwun sanget Bu. Iya, Ren. Tika. Semoga ilmu yang sudah didapat, pengalaman yang sudah didapat bisa menjadi kan kamu itu lebih percaya diri dalam mengabdi pada seni. Nah, Moga-moga lumuntur ya, Dok. Nggih, Pak De. amin, amin, amin. Nah, nggih. Ayo, nyidam sari. Iya ya. Duh, apa neh lu? Lah ya nek dok aku digoceki samarte aku abruk. Duh, wong lemu. Ya kowe iki aja kaya ngono no. Lho, aku ki lak riyel kenyataan. Lah tapi tembunge bawane iki duh wong ayu. Lho sing metu lemu nadyan atiku kuwi nganake kowe iki ayu. Oh ngono lemu. Ah lemu. Angger aja kaya gerdu. Duh, wong ayu. Ngono kuwi lak ya gawe mareme ngatiku lho, Kakang. Isin. Kakang, Apa ya? wanciyah meniki penake bobok. Budaya bobok. Apa pujane ngati? Iya. Di rumah ada lampu, Di rumah ada lampu. di kuburan ada hantu, Iya. di istana ada ratu. Di hatiku cuma ada kamu, Mas. Iya, cuma di sampingku ada orang lemu. Salah ini meneh iki lho. Lah apa sing penting burine Mas Gareng. apa ya ini? Ya wis nek krungu. Masa budek kowe? Sing penting burine Oh iya iya iya. Kaya ngene wong nandang asmara. Mbok yo dadi Gareng ki sing rada cerdas. Bab apa? Sekirane nek tangane iki ora nyakepi mbok yo disambung nganggo sikil ben rada anget ngono. Oh entuk ya. Entuk, Kakak. Mbok iya. Malah kaya tekek nemplek. Apa kaya apa? Ora roman ra paten. Roman adone iki tekek. Rene lho Kakak. Ya ampun Kakak Mas Gareng. Kakang Mas. Apa? Sinaosa kula kekalih menika kados triplek kula ugi garwa panjenengan. Engko ya. Kula ugi pengen dipun ngoten-ngoten niku. Mengko yen aku karo Jalaras wis kesel, kowe mijeti ya. Menawi mekaten kula pados sanesipun lho Kang Mas. Wis ya. Kakak. Kakak tadi yo Kakak. Apa? Pas kowe madhep ning kono kuwi. Heeh. Hatiku deg-degan banget. Aku samar nek mbok tinggalake. Nek ora percaya tembokan iki kudu deg-degan Kakak. Bareng demok aku genti sing deg-degan e. Lah ngopo kok deg-degan? Lah kok demek. Wah, Nek ora pikirane iki lho lho. lah ya cedak kecamatan. Iki lho mungkin. Kang Mas, kula ugi pengen ki ngoten-ngoten ki lho Kang Mas. Yo melu yo. Dikek tangane akeh lho, kabeh kok njaluk didemek. Aja sujono. Kabeh mengko ana bagiane dhewe-dhewe. Injih Kang Mas, Kowe lumaing kok bumi gedhok. lumaing bumi kureping ngangkasa mboten wonten priya sanes kajawi panjenengan lho Kang Mas. Kowe iki pinceng apa piye? Kok lumahe bumi angkasa ora ana priya liya. Lah rumah samu kuwi apa bapak-bapak ki apa ora umuman? Ateges ingkang kula tresnani lho Kakang Mas. Oh ngono. Injih Kacang Mas. Iya. Kok gak Kok Kacang Mas toyu? Oh kok Kakang Mas. Kakang Lakang Mas. Kakang Mas. Oh, kleru. Ya wis bener. Ora usah tak betulin wong dia ya tahu. Panjenengan mika remen kagungan garwa ingkang ageng menapa panjenengan mika sagugi tekan jenengan iku. Apa nih sing tekan? Nggih napa-napane. Ya tak kandhani ya. Sanadyan kuru, sanadyan lemu, ora dadi boyo nek bengi tetep pas. Ya delok lampune murup apa ora? Kang Mas, sinaosa kula kuru menawi ibarat triplek kula menika karek nyubles bles ora sah angel-angel lho Kang Mas. Panjenengan apa mboten remen? Oh ya kuwi ya karing gampang kok. Angger digebyur banyu kluthuk lah.
Mboten digagapi. Kang Mas. Kula niki mriki. Sing ora aku iki jane Kakek iki lakone garek pecicil. ora aku iki jane bojo apa maling. Lah piye Seret to? rono seret rene. Kula niki lah bojo sing paling enem to Kang Ah, Mas. ah. Sing paling rasa, sing paling kuat. Lah ya ning mengko kowe yen merongso apa merasa enom, ya kowe keri dhewe kowe lak cuci mulut. Cuci mulut lho Mas. Lah ya bar mangan sing kono kaya ngono lagi kowe ku Pakde, kula pun diseprake kali Mas Kari. Kula tak aja ganggu. Tejo sik mangan. iki lho. Tejo sapa? Wong sing mangan ku Tejo. Ipanut lho. Oh, Tejo mantri wi dudu ki masamu Tejo mantri to. lah ya wong ngono wong mangan kok diganggu. Lah ora lah, aku wis ora mbok gagas, aku tak pilih liyan. Kene. Wis, pokok kabeh entuk bagian. Sing baku bojo pira wae sing penting rukun. Mangan ra mangan Akhire kumpul. ayo modar tenan kok. Ora mangan kok. Tekan iki mau. Ing sarina sawah ngene Tika Dalem Kang Mas. bojomu lak ora melu to. Mboten. Oh iya wis. Kowe angger kok melu ombeno nantimu ben turu ya. Lah pripun kok ngoten kok? Lah wong kondisi kok ngene bojomu kok nesu aku dipacal malah. Jenengan mboten tanglet kalian kula. Bojoku nesu apa ora? Loh, kowe ya kanggo to? Alah, gak lho. Kula mon Kok terus semena-mena ngono iki lho. Jebule kowe ya digo. Bojomu melu apa ora? Nesu apa ora? kirangan. Lho kok karo bojone kok Jenengan ki karo bojo kok kaya ngono lho. Bojoku nek butuh tok sampean ki iso nyerak-nyerak karo aku. Loh manusiawi. Wong iki kahanan iki kudu dibadung, bojo telu kudu rata. Ya ora kena Mas Gareng. Wis mati jam 1 wayahe bombo. Agar tekan bojo komandan ngene iki wis. Tekan iki mau. Duh dewa Jawa Toko. Mas Gareng. Wis tak bali wae aku. Agar salare ja omong kacau aku. Welasa nomring wa mami. Yen nganti aku mati. Tak kekrek. Kowe iki bojo apa gali jane? Lah jatah ngono aku ora ndang moro-moro rene tak kekrek. Nek ora ana to bojo sing lanang dicurit iki. Ya nek kepepet ra apa. Zamane saiki akeh karo bojo wani ki apik ae ngono. Wani ra. Yen iki pantes wong entukku biyen nang terminal. Aku padahal menggek. Kang Mas karo Oh, iku apa meneh? karo aku wae. Yo. Karo aku wae. Kowe aku jane senenge karo kowe halus ngono lho. Lah Ora iya. kasar-kasar. Ora bakal tak kekrek. Mas. Nah, ngerti to? Engko lak mati dhewe. Mat. Wah, bojone elek. Panjenengan dipun dongaaken kados mekaten to pramila kaliyan kula mawon Kang Mas. Iya. Mugi Gusti ingkang Mas anglajaken. Gareng. Alah yo. Gareng. Acara sik. Mas Gareng. Duduk sofa. Duduk sofa. Sopane empuk lho. Iki ora sofa ya, iki spring bed. Iki tekan di nembakku wah lali meneh lho. Spring bed iki jadi gemboske lho, Mas. Tak goleke mundrane. Besok kapan katekan Jejer wong lemu. jejeran wong ayu momo sira nakoda tanpa Lah ya ora ngono kuwi to. Lah tibane kok selani terus Ora Kakang Mas. tanpa prawu sat-sat sarah ing Jolodri. Bagus e bojoku. Ah picek iki. Kaya ngene kok dilekke bagus iki. Lah karo bojomu sing ngalem elek. Wah ra urung karo grogoti bandaku.
Aku wis rumangsa elek, wong wedok seneng karo aku ya apa? Ora wurung ya. Kowe arep marisi ambenku sikil telu kae. Amben apa? Ambenku sikile kari telu ati akan digo turu lho. Midam Sarias Moro. Kok endinge ngono. Diteni kok. Aku tebak diteni ora enak. Moro. Iya. Yo, Mbak Tika sih. Ya. Yuk, mangga Mbak. Ya apik turu. Umpama sliramu sedang melati, aku kumpulan hitam sari. Wis kresek ben akhire. Ya. Dan bengi iki gayeng tenan ya Mbak Yu. Iya, nggih gaya-gaya Pokoke iki kabeh sing mirsani akeh, terus sing nanggap ki yo ketok bombong sedina rasane. Kan iki kok ketoke dibubarke sekitar subuh. subuh. Nah, Nggih, iya. wong sing mirsani kathah lah ya Semangat imane. kabeh. Lah iya. Ora kena piye-piye. Ya itu kudu dong. Napa to Kang Iya. Mas? Wong kene posisine ngene wae tinggal ngobrol. Kowe iki sidan apa dasar wis, Pak? Dasar. Ngobrol. Kan dongake karo Ya piyambake. dongake posisiku ngene lho. Apa enak ngene iki? Ya nek ana diwalik, oke jen aja mundur ngene. Lah, dijokke ngene lho. Lah ngono genti. Iki lak belum apa-apa sudah kena. Lah ini bane mundur mang Wong kesel. iki pos kok dipindah iki ngepos, Oh, aja iya, ditinggal omong. Oh iya iya. Ngono kaya wong arisan. Ngepos jenenge. Ya, Pripun, yo. Bu? Matur nuwun ya Cahayu. Nuwun. Wah. Nggih. Nggih. Ya,
Lagi. Piye. Aku nadangi wong telu wis munggah-munggah aku. Iya, wis ora ngatasi. Wis ki mbok ngenteni kuku Bima sak bok lho ora. Nggih. Iki kita ya dicepaki musik to niki. Non. Hah? Oh, nggih. Kok enten lan kok. Ayo do ngersake dangdut ora to? Nggih. Mboten. Hah? Ya campur sari ning dokoki musik ra apa-apa no. Nggih. Oplos. Mengkeh mawon. Oh ya. Nggih. Yo saiki anu penyanyine iki sing ngurung sapa iki? Mbak Nina, Mbak Sinta, Mbak Slideng. Nah. Ayo berdiri. Yo telu bareng ra apa-apa. Di sing jenenge Trijatha ndi? Trijatha. Ora aku malu sing wae kok. Aku Trijatha, Mas. Kok koyo Trijatha kuwi Trisirah Trimoko. Trimolumung. Yo terus kebangetan. Ayo, wong telu bareng. Oh ya ora iso sesakno. Oh ya siji-siji kok telu bareng. Mesti saiki makmur-makmur lho. Iya. Gede-gede. Wong ini pas pandemi malah meteng bareng. Lah apa wong sabene ora ana kok. Oh, wah jan Tritunggal juga iki. Nggih. Iki keng balance kowe sing cilik tengah. Kula tengah. Nah, ngene iki lak kaya ceret ngapit teko. Apa kuwi? Gede-gede terus tekone cilik. Nggih. Usane imbang. Ya kaya cah kembar to apa kembar to, Dek? Barsial iki. Nggih, menika kang dipun arani Duo Gapura nggih menika. Oh, Duo Gapura. Duo Gapura iki Nina karo Sinta. Nina iki maune ya ora ngono kuwi lho. Saiki kok kamene Duo Gapura. Iki ora Duo Gapura, iki ora Duo Gapura kuwi. Ora napa Pak Cek? Duo Reca Gladak. Reca kok lipenan. Lah ya ora apa-apa no modern kok. Nggih mboten. Anu, nun sewu. Jenengmu sapa mau? Kula ini Ana. Oh. Nina. Oh, Nina. kula Derajat. Lah kok derajat? Lah gathukane Sinto. Oh, iya. Ya, wis pokoke Rina iki ndarek dawuhe Mas Mul. Nggih. Persake lagu apa? Nggih. Ini urung eneng pundutan pun monggo. Apa? Ngersake apa? Arep nyanyi apa? Apa nyanyi lagu sing urung digawe? Ayo. Iya. Ayo mume Thomas Gareng. Nggih. Lagu durung digawe kok dinyanyekne. Lah ya mula kowe nganggur wae wong ora ono sing dinyanyi. Nyanyi anu ae diam tanpa kata. Silent. Apa? Nyanyi. Nyuwun seragenan mawon. Oke. Seragen. Nyuwun ninggal katresnan. Ninggal katresnan. Oke. Ndang puting ngunggun goro-goro ya ora apa-apa. Nggih. Oke, monggo. Yuk.
Wah, Mas Gareng ngladeni telu ya. Sembodo kepengin. Wah, jan Ngladeni telu ki sing pilihanmu sing paling mantep, sing kene, sing tengah apa sing paling ngono? iki ndelok obahe mau. Heeh. Ajae sing agresif sing kene iki. Sing apa? Agresif ki. Dadi obahe ngiwut sing kene iki sapa? Nina. Nina iki. Woi. Anu goyange nganggo rodok keter-keter ngono to. Sajak kaya iki tekanane 220 ya iki. Dadi vibrasine. Vibrasine aku nang wer. Nek sing tengah, sing tengah. Sing tengah iki mondo-mondo. Mondo-mondo. Ala iki sing kene. Sing kene dhewe mau. Iki jane upama gelem ngetokke dayane no wis. Wis piye? Ya kuwi bocahe malu-malu kucing ya ngene iki. Sing kene mau malu-malu kucing. Iki wis pola ki ora mung gulung, dheweke gulung. Wong iki pemain senterewe. Apa? Hubungane ki senderewe ki Iki apa? malah jogetane senterewe, kendangane senterewenan. Alah, aku ya ora ngerti aku. Senterewe terus tak iseni gedruk barang. Wah, saku pokoke apa-apa tak templokke. Ayo. Tapi kan ditemplokke cek empan papan dijogeti cek enak mirosa. Penak. Coba kaya ngopo goyange senderewe iki mah kaya ngopo. Aku ajarono coba. Ya, ayo nu kok kepiye? Go tego, kendangi go. Senderewe iki mau piye lah ya. Ayo. Oh iya, ayo. Ayo ora apa-apa. Iki ora mau trimo sesek iki asma iki. Lah piye? Tak nunduk. Wah, arep medhoke ususku kowe. Lah piye? Oh, wong jare Ora apa-apa. Medhotke usus piye usus terus napas. Tenang kok nek ambeganku rotoke tak kei napas buatan. Mak, Ususe yo. Arek milih sing iki lho. kowe sing kae ya padha nyedot kompresor no. Lah wong ususe ya turah kok ya. Wah, ngono aku usus turah dadi kethoki yo. Kok diketoki piye? Usus buntu wae. Ya. Ya aku ki seneng legani. Iki pradonga pengrawit sindan saiki nom-nom luar biasa. Ya. Ya sebisa mungkin beradaptasi. Nah, terus marai bombong ki apa? Pengrawit saiki nom-nom, cekatan-cekatan. Ketoke ya ora ngerti duit kabeh. Sing ngomong sapa royale wedo gedhe kok. Kok do guyu ta? Yo, saiki jengentah no closingnya ya. Jam siji. Lagu petingamu senengamu sing midhangetke ya seneng apa? Aku pengen wis suwe banget. Siksa kubur. Siksa kubur. Lah apa senengmu apa? Keremenane Mas Mul kae lho. Apa? Bar kuwi ditibake dendang Semarang. Oh, apa ya? Kae. Bawane apa kae? Oh, bawa Sinom Grandel. Wis Ya. saiki Sinom Grandel nggih, Pak. Senengane Pak Mudin yo. Oh iya. Iya. Yo, memanismu kanggo jiwa. Iya. Memanismu kanggo jiwa. Ora esuk ora sore jan mung katon nglam-lamen sliramu wae jare Mas. Mas Gareng agawe rojeteng galih panjenengan menika menggalih menapa kok ngantos badan panjenengan menika wiwing sanget. Aku ora gagas kowe aku gagas ngene iki kethoprake kok ora ana sing nonton. Aku ora ana. Kadang boten wonten ingkang mirsani menika tiketipun saged pun agem benjang dalu Kang Mas. Saiki iki payune ketoprak yen bersih dethok. Lah kok Tekah laut bersih desa. Ya iki anggere main tobongan ora ana sing nonton.
Kon. Apa kang si na ya Kakang Gatot Kaca. Apa? Gatot Kaca. Kakang Gatot Kaca sing gagah ngene ngono ki lho. Sing tangane nganti. Nah, Werkudara Kakang. Apa? Ana Werkudara ketua Yotir. Ya ora ana Werkudara kok ngene. Werkudara Werkudara iki kebak wulu. Dadi ngendi-endi metu akar serabute ngene iki. Ibarat apa bener? Salah. Umpama. Upama karo ibarat padha nak dhuwur. Munduta ragmi janjian panjenengan tresno kalian kula Kakang. Ayo. Janjane aku ki ya kepengin dipangku apa digendong ngono lho Kakang. Lah, jenenge Werkudara gagah prakosa. Iya to? Oh, kekuatan Tandha bukti tresno. kekuatane pitung gajah kok. Kaya ngopo lho Kakang Kepiye? Werkudara? Lalu apa? Gendong. Oh, Gendong. Ku nek perlu ki warimbi apa naga geni iki diunggahke ngono karo Werkudara iki. Dibopong. Piye? Lek arep bopong iki ngeslae wae angel kok. Iki Ya piye rek kok dayamu ngono lho Kakang. Wah, sontleng sisan malah. Lek arep ngangkat kowe iki lho Ewo. Saka mburi. Kangelan. Kangelan kok ngarep Ngarep. kok ayub-ayuben. Kowe ngene kok ngrasane aku gendong-gendongan to. Taratantu tak Kakang Werkudara. Apa? Umpama aku ki dadi kembang lho Kakang. Aku sing dadi tawone. Kok dadi tawon terus ngopo? Tak entup terus. Lah nek banjur entupe keri lho Kakang. Besok buat lagi. Apa? Apa entupe keri piye? Lah nek tawon doan Oh, ayo. Ibarat wong numpak perahu. lumampah Lumampah tanpa welah ning matyane colok ya temah gonjeng anggen jemning ya monggo dendang Semarang dari mana datangnya lintang dari Sabah turun Timun cikalate terus bangun nagarane dari mana
Aku pengen dilanggam ke Mas. Iya. Bengawan Solo. Oke. Yo. Sedari dulu jadi perhatian insani. Musim kemarau tak seberapa airku di musim hujan air meluap sampai jauh. Biasanya saya nembang Mbak Hiromi. Mata airmu dari Solo terkurung gunung seribu. Air mengalir sampai jauh, akhirnya ke laut. Iya. Suwe Iya. tenan ora. Apa jenenge nembang Bengawan Solo nganggo gamelan. Heeh. Itu perahu layanmu kau berharap selalu naik itu Saya penak ya dindang Semarang dimedlekan sama Langgam Bengawan Solo. langgam Bengawan Solo diiringi gamelan. Gamelan mah Eh. jan nyemek Wah, mirasa sip tenan. Lagune tenan. kepenak misine ya kecekel Semarang Solo dadi siji. Semarang Solo. Semarang, dadi Solo. siji. Ya boleh saiki ya 3.000 lah. Aku Numpak bis 3.000. 3.000. Heeh. Apa isih Masa, eneng Jan? 3.000? Ora ono, aku ora tau numpak. Enek, no. Aku ora tau numpak bis kok. Becak. Becak. Becak nggih. Mas Gareng. Nggih, Mas. Niki jam 1 punjul. Lajeng parengipun. Nggih, ken ya didum wektune. Nggih. Nggih, mbacutke lakone dhisik, Nggih. mengke terus seneng-seneng melih teng nggon Petrukan. Nggih, nego Nggih. dawuh Mas, nego dawuh. Nggih, matur sembah